Wah, dapusi aku. Jalane sing maju sing Caki Udawa jebul iki Koko Prabu Baladewa. Apol komandan. Mandek. Hei. Hei. Mandek. Mandek. Durmagati. Nggih. Koko Prabu. Yo. Aku kadangmu tuwa Mandura. Wah, dapusi aku. Ngopo kowe? Mboten napa-napa ajeng balik. Lho. Balik piye? Ning ngerti panjenengan ingkang majeng ana pabalatan mbok modal nek kula wani Nek ora wani bali. siap. Bali aja wani karo Baladewa. Oke. Nek perlu kowe saiki aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe karo Baladewa ki nganggep apa? Kadang Wledha. Kakang kula, Kang Mas Prabu Baladewa. Bagus. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki kadang Nalindra. Nggih. Kowe kadang Yayi Prabu Duryudana. Leles Kowe pernah ya apa? adine Tegese pangkatmu Pengilan Pati. Pangeran Pati iki pangkat sing dhuwur ning kraton. Nggih. Saiki aku tak takon karo kowe. Jujur. Lesmana Mandra Kumara lunga. Kok Begawan Durna dadak takon ning negara Ndrawati ki rak wong golek-golek kok. Bener. Kula jane pun ngelikke ampun cuman pleco teng negara Ndalawati ning ngayal dolnane ngayal. Dolnane ngayal. Kurawa nganti tak jotos iki rak mergo pakartine sing sak isore dlamakan. Papan tentrem gawe geger, papan rukun gawe rame mergo saka pokal gawe ning Parasata Kurawa. Leles Nek kaya ngono iki sing bener sapa? panjenengan Koko Prabu Baladewa. Sing salah Kulawa. Kurawa gelem bali apa ora? Pulun. Kon bali kabeh. Siap. Durna sing kon bali. Nek ora gelem bali wajibe diotosi, mangkat. Nun Mangkato. aduh kula wau matul napa? Nek sengkune Durna ora gelem bali wajibe diotosi, mangkat. Maksude Durna karo Sengkuni iki nek ora gelem bali Jatasana. kula Nek nesu omong sing ngakon Baladewa. Siap.